Saya asuwe kok saya gemesne ngangeni. Eh? Mau minum dulu. Minum ya. Minum. Tayang minum. Itu kok akuannya sak pentil itu ndak mau. Kok sak pentil ini namanya gendul baru. Ndak mau aku. Sing gede njaluke sing sak galon. Tadi aku bilang apa? Sak pentil. Jangan bilang gitu, nah. Sing klaru Saru. Ini punya siapa? Punyamu. Enggak, aku belum minum sama sekali kok. Apa neh to ki? Ya Allah. Itu loh yang baru itu loh. Jikokno galon apa sini. Sini sayang. Kita kalau minum itu kita harus duduk Duduk dulu. adabnya yang bagus lah. Memberi contoh kan karena kamu seorang public figure ya ta. Mergo akeh sing mirsani cah cilik-cilik. Engko lek mbok menawa lek minum ngadeg ya gak pareng. Iya. Kamu mau minum nggak? Enggak, kamu dulu aja, kamu pasti capek. Ya koncone ra dingenge. Kamu mau? Iya kono. Pelan-pelan. Iya makanya. Kamu dulu minum karena kamu kan habis nyanyi. Ya ra dingenge kancane. Nanti kalau aku minum terus nanti aku kebelet pipis gimana? Loh, dipipiskan aja nggak usah diempet. Ya udah kalau gitu nanti kalau aku ada ngompolnya kamu harus tanggung jawab ya. Iya, nanti tahu banyak pokoknya. Ya, tak tenan ya Allah. Udah nanti aku perutku pelempokan. Iya, minum lagi enggak? Enggak. Saya boleh minum? Boleh. Tipe artis. Jadi ngombe iki lek apa-apa. Boleh ya minum ya? Boleh. Enak kan? Enak. Seger gitu ya? Seger, apalagi kalau minum tuh harus duduk, nggak boleh berdiri. Iya, kan namanya juga sopan santun ya. Iya. Adab itu harus dijaga. Harus dijaga. Harus yang sopan. Jadi kalau minum itu harus duduk. Jangan lupa ngucap bismillah dulu. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa keselak, jangan Iya. keselak lo ya. Kamu itu kelar. Suwan ngombe dadak dituntun. Ya. Kamu nggak bisa pakai bahasa Indonesia aja ya. Kamu nggak tahu Mayangkara ini dari mana. Kamu nggak tahu. Dari Kediri kan? Niken Salindri itu asli mana kamu nggak tahu ya? Loh, kamu kan asli Indonesia, Kediri toh, Jawa toh? Saya itu aslinya di Jawa Timur, cuma Iya. saya itu kan besarnya di Jakarta. Oh, jadi di Jakarta. kayak ngomong pakai bahasa Jawa itu agak-agak susah-susah gimana Oh, gitu. gitu. Jadi kalau kamu mau ngomong sama aku itu harus pakai bahasa Indonesia aja. Wong omah kono datang. Iya, maaf deh gue kalau ada luputnya. Luput itu apa? Luput itu salah. Oh iya, nggak apa-apa kamu- dah. Ya udah kita pakai bahasa Indonesia aja Kita ya. pakai bahasa Indonesia aja. Ya ini disapa nih semuanya yang ada di sini nih nunggu-nunggu Iya. lo nya tuh ditunggu dari tadi. Gue? Lo nya nggak datang-datang. Seharusnya kan lo datang dari sini sejak awal, jangan malam-malam. Ini kan semua orang pada nunggu kamunya di sini. Kenyeh gigit janan. Kan gue tadi kan itu agak terlambat kan karena gue tuh Opo kok agak terlambat opo enak. agak terlambat karena gue tadi kan masih nontet-nontet. Opo nontet itu ngono ngejak bahasa Indonesia. Nontet-nontet itu keburu-buru. Keburu-buru. Iya. Tadi lo nggak kerasa sih. Apa? Tadi kan saya tunggu tadi, kamu nggak datang-datang. Kamu nungguin di mana? Di enggo-enggoan sana. Anda ada itu bahasa Iya. enggo-enggoan itu. Ini alhamdulillah diucapkan syukur kepada Iya, Tuhan. alhamdulillahirabbil alamin. Minang manten. Lumantar Bopo Ali Mustafa dan Sing Ibu dadi Anis. nganten sik cilik, Mas. Loh, sudah dewasa itu masnya. Ecel tekan umure pira lek padha karo aku. Nemen saya Bu Mas Rizky. Umur pinten Mas Rizky? 11 tahun. 11 Iya ta, tahun. malah sak ngisarku lho. Wong sugih bebas loh. 11 tahun. Nggih. Oh 21. Oh 21. Wah, kupingmu. Saman mamune sak umurane jare. Urai. Loh, masa mau 21 kamu mau Aku berapa? bedek kok. Oh iya. Mbaknya umur 22 mesti. Sama. Sama no. Loh, lha nyapa nyalahne aku? Kowe sing ngomong dua-dua tak kapok kowe kok. Sabar. Mbaknya 21, masnya 21. 21. Itu kaceknya berapa bulan? Kaceknya ya. 1 bulan. Ngomong Jakarta. Oh, 1 bulan kaceknya saja. Kaceknya. Terus tuan masnya apa mbaknya? Oh, tuaan mbaknya. Ya tuwek mbae. Tuwek mbae. Mbake aku Oh, mbake orang mbake. Oh ya.
tuwek buyute kok. Ini sebetulnya Semua- Mas Rizky ini sama Pak Ali masih saudaramu. Hah? Loh iya. Masa sih? Loh, Pak Ali dalam buanis niki tasih sederek jenengan pernah buyut. Lho kuwi tenan. Berarti Pak Ali ki tuwek banget Loh, no. ora maksudnya ki dulurmu tunggal buyut. Buyute sapa jenenge? Alah piye to? Predi piye berarti? Itu kakakmu di sana, Mas Predi. Itu Freddy itu. Iya, aku kakak pertama. Kok jelek banget ya? Loh, sak Itu pabrik. si Freddy itu. Iya, itu saudaranya Pak Ali. Lah Pak Ali karo sampean iku. Itu Freddy itu satu bapak sama aku. Loh, piye to bocah iki? Iya, padha bapake seje bolongane. Bolongane sapa? Beda ibuke. Berarti lahirnya ning bolongan. Loh, ning Ning rumah gua, sakit. ning gua. Ning rumah sakit. Lah kok bolongan? Maksudnya ki rumah sakit itu lah enak lubangnya pintu itu loh. Beda ibu. Wah, Sama kayak mbok sing kepira, Mas? Loh, Aku yang pengen iya, takut. itu yang pertama. Oh iya, nanti Mas Freddy suruh ke sini ya. Iya. Wajahnya soalnya agak mirip aku itu. Iya, bocah ki piye to? Dulur iki. Kuwi dulurmu. Mbok tekan glegak iki dulurmu. Kok Lah tapi lo, Mas Freddy lo gak nganggep aku dulur. lho. Gak kualek ta? Lah buktine tacut gak tau dibales. Lah wong nomere ganti ya Pak Wo. Ora. Apa? Asine kono sing chat aku ora tau bales. Lah gene ya bocah kok ya. Ini sebetulnya Pak Ali masih saudaramu ben ora kepaten obor no. Oh alah jek dulur to, Pak. Dadi kowe kok Lah juara jaluk sangune nek. Justru- Ono ngenyang rumangsaku. Justru sampean sing nyangoni Pak Ali mergo sampean dadi artis kondang. Lah ngono Pak Ali ngomong, "Lah dulur dhewe lho, ora usah bayar ngono to, Mas." Masa Heeh. Omong. Jarine Pak Ali ngono. Ya ampun, Lah terus Pak Ali. lah nggih mboten napa-napa, Pak. Lah tapi niki yoga kula napa jenengan pateni ya. lah nggih leres Pak Ali kudune tetep bayar Pak Ali. Piye, Pak? Kudune bayar ya kan ya. Iki lho. Bayar iki kan ya ngono. Karo dulur gak oleh perhitungan. Kalem kowe. Kowe bisa Nyapa dhewe melok nasi. nyapa lah malah emosi karo Nyapa melok nasi. ceritane. Nyapa melok nasi ya. Lho, kok aku diseneni, Mas? Cukup sayang cukup jong-jong. Kok tak kayak keren dasi cukup ya ya. Iya cukup. Napa Pak napa tanennya? Mbok apaan? Bocah sakmene mbok getahi lara atine ngerti gak? Matamu Eh? lho iki Oh, kontol ulek. Bocah mbok seneni iki cilik aten. Kok iso mbok seneni? Piye neh apa neh kuwi? Kok iso matane sinden nek diculek-culek ki lho. Ah kita pegak lara mak culek. Lah lah kowe nemen ngene kok. Ya wis gitu ya ini sejarah keluarga. Sejarah luar biasa. Kita doakan dulu Doakan kedua mantannya. teman-teman. Semoga Mas Rizky dan juga Mbak Firda. Wirda sapa to? Siapa? Ismawati Wulandari. Kok iso Wirda mantan Denny bengi. Kuwi mantan Denny bengi. Kok iso Wirda? Mbak Ismawati Wulandari. Mbak Wulan dan juga Mas Rizky. Ya wes sakarepmu. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Sone. Ya tak seneng. Tak seneng. Tak. Tak seneng. Sono mbok benakne kok aku tak pateni. Pak Copolot lho. Ota apa? Kowe ora aja ganggu bocah cilik. Kowe lek wani-wani ganggu tak keprok sirahku lho. Tenan tak keprok sirahku lho. Wis tak seneni nduk tak senen, tak plotot mripate nduk. Tak plotot mripate. Delon, aja delon wis menceng lho. Lah wis tak plotot. Wis, cut gak boleh marah, gak boleh nangis sudah. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Semoga dengan adanya keluarga baru menciptakan sensasi baru, bertambah bahagia, bertambah sejahtera. Semoga tambah langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Dan barokah tentunya Mas. Yo gak usah ngene-ngene. Tapi wis sensasi. Iya, tapi ora kok ndongakne karo ngene. Pokoknya doa terbaik. Iya, doa terbaik buat Kinanganten. Heeh, pinanganten. Kok iso kinangi wo nyusur kowe. Ya. Pinanganten o kinang manten. Mina mama. Ya. Pi. Pi. Nang. Nang kebal. Nang kebal. Ya iki ngaturke tetembangan
Heeh, iki yang mau. Sinten malih, Bos? Ini yang mau nanggap. Bos Opak. Bos Opak. Bos Opak. Ini juragan kerupuk. Oh, tirase badhe nanggap. Pak Sumadi dan Ibu. Oh niki. Nggih, sugeng Ibu, Bapak. Kok jenenge Sugeng piye to? Sugeng Dalu aja Sugeng Ibu. Jenenge. Sini. Sugeng Dalu Ibu ngono lho. Sugeng Dalu Ibu Sumadi dan juga Bapak Sumani. Sumadi. Ibuke Sunadi. Alah mencep bareng. Ya foto Iya. Jare bos Opak arep nanggap Mayangkara. Monggo bisa. Kira-kira bulan pira, Mbak? Somben. Oh nggih. DP riyen nggih Pak nggih. Alah kalem. Kalem nak. Beh. Sing DP malah awake dhewe ben gak mlayu. Ibu, mboten Bu, mboten kula mboten ndak. Salim. Oh nggih. Salim. Matur sembah nuwun. Ya Mugi-mugi sehat selalu. Oh nggih, insyaallah mungkin kula mampir nggih. Mungkin nanggap nggih Bu nggih. Oh nggih siap nggih. Jarene Ibu. Ngapa? Tak kira aku disalami. Ora. Piye jare Ibu dawuh Ibu piye? Jarene Ibu tangane Mbak Niken halus Lho iya artis kok. Somben arep nanggap. Sang putri Kediri. Yo. Ora ki jane. Taluse kok ngono ya. Ya iki paring lelipur. Ya. Habis satu lagu nanti Pak Ali, Bu Anis dan juga Mas Rizky dan juga Mbak Wulan saya harap bisa naik ke panggung ya nak. Ya. Nanti kita Pak Ali dan Ibu habis satu lagu panjenengan tindak mriki nggih beserta manten nggih. Oke, ya lagune apa nak? Ayo. Lagune sing halus apa sing gak halus? Manut sampeyan lagune apa mungkin audien dan juga pemirsa yang hadir. Ayo apa? Hah? Asus bisa. Ya. Asus bisa. Apa? Oke. Hah? Asus bisa. Oh, ini tadi ada request ya Mas Bambang. Apa? Tadi aku lupa tidak membaca. Iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Langsung saja di sini saya meminta lagu. 1. Saleho. 2. Tambah kangen. Terima kasih. Terima kasih. Dari tim Rewang Omah Lor Dalan. Tulisannya langsung hujan. Oke, hujan ini adalah lambang no. Banyune grojok banter, muga-muga rezekine Pak Ali Dalai Banis Tambah grojok banter. kaya iline banyudan. Iki ana Tombok kangen nih. tombok kangen menena. Mas apa wis lali sliramu. Piye? Yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis mestine lali aku. Mas kelangan ping alian. Was. Udah lainnya nanti dinyanyikan bersama-sama. Nggih, kula aturi sabar buat tim Rewang Omah Lor Dalan. Yo, apa nok cintaku lagune apa? Loh, selopku mbok itu. Apa? Selopku didoni. Selopku. Selopku. Aku karo, tak kira irengmu apa bae sampah. Menika selop yayi. Iso didoni. Yo. Saleho aja. Oke, salehu. Yuk. Sambil menunggu kita hujan-hujan. Ya. Aduh, kayaknya ini aku bis ini keterocoan. Enggak, tenang aja. Ini rezekinya Pak Ali kok. Grojok kayak banyudan. Amin. Ayo Mas Bambang. Yuk. Salehu. Ya toh. Kok kekendean Mas? Salehu. Tolong ya Mas. Tolong ya Mas. Oh, salehu.
Monggo Pak Ali katuran ra di tengah mriki. Yo, Mas Freddy leh kepengin ngetokne luwe nangis kuwi Masmu. Kuwi Masmu. Gelut ya? Kalem. Lah ya ini sama Pak Ali dulu. Oh iya, iya. Selamat malam Sugeng Dalu Pak Ali. Niki pun dipun asta. Nggih. Dipun nitih miki nggih, Pak. Nggih. Nggih, Pak. Pripun pawartosipun panjenengan? Niki kula ngundangin jenengan niku Bapak napa Pak Lek napa Bude napa Pak? Pak Lek. Nah, pernahe Pak Lek. Oh, Pak Lek. Iya. Pak Lek Ali. Nggih. Sehat selalu nggih Pak Lek. Alhamdulillah. Nggih, mugi-mugi saged dadi keluarga yang rukun. Amin. Nggih. Amin. Derek tetepangan kula cucune. Iya, pernah ponakan apa putu? Buyut. Asine wong ki ya bingung. Asine wong ku ya bingung. Iya. Ora. Dadi Iki lho. nek miturut sebuyut, Nah, Mas Ali iki nyeluk aku Mas. Nah. Nyeluk yo Mbak. nah. Mbah. Nah, janto cilik iki tuwek. Lah kuwi lho. Dadi pakmu itu wae asline. Mbah. Sepuh, Mbak. Ah. Padha kaya Pak Tantut. Nimbali sampean kan ya Mbak. Mbak. Iya, iki dadi dulurmu ning kene pethuk kabeh. Ah dulurku akeh men to, Lah Mas. piye wong yo Akeh. patra akeh. Ini beliau ini juragan kerupuk sekarang. Pak Ali, Oh. nimbali Mayangkara niku bayar nih, Pak. Mboten nggih, Pak. Sampun lunas kok dewenganane. Bangeten karo dulure kon bayar nih. Sing Lho, ketar-ketir. Pak, Sing ketar-ketir sitok. Sapa? Miming. Lho, kuwi wis bayaran ket kae ya. Iya. Kuwi. Heeh. Oke. Pripun Pak Ali raose panjenengan dalu menika pripun rasanya bagaimana, Pak? Alhamdulillah, remen sangat. Remen sangat nggih. Nggih, Nggih, alhamdulillah. alhamdulillah. Meriah. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, sampun puas napa dereng, Pak? Alhamdulillah sampun. Ayo mulai. Lho lho, Oh, Pak Ali wis puas kok. maksudnya puas sih dalam arti pertunjukan malam hari ini lho. Ora kok puas mergo wis bar terus mulai. Yang penting kan Pak Ali wis muni puas. Sandingen beliau tuh pengen mbok sanding. Iki cara konsepnya piye ya kan? Sing foto kok gur wong-wongane lah kok Mantap. matane dijarne iki lho. Maksudnya Anu, aku gek lewat sana maksudnya nggak tok apa-apa aku. bisa. Lewat sana. Jeru Mbak lewat sana aja lewat sana. Iya, lewat sini aja Mbak, lewat sini Mbak, tengah Ini sini dipindah, nanti ke Mas, ini sini. dipindah Pak minta tolong. Mas, Dipindah Mas saya Bambang, nanti bener lewat sini terus ke sini. Enggak ini dikasih ini udah kundakan sini Mbak. Nah Iya. sini. Engkau urung malam malam apa? Malam pertama sikilis gatelan sini. Nyisik. Nah sini. Paling guyu Pak Ali. Ngapunten keadaane ngeten iki. Walah napa tepak mboten lho. Niki justru dongane jenengan iku dijabahi dening Gusti Allah. Alhamdulillah. Lantaran toya menika dipun paringi rejeki, mugi-mugi pralambang Jawa menika rejekine panjenengan gembrojok kados ilining banyu. Amin ya rabbal alamin. Amin sini. Buket untukmu. Ini salim samantannya sudah belum? Oh belum. Saliman dulu. Oke, selamat ya Mas, Mbak. Ah. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, Amin. berbahagia selalu. Amin. Ibu pengen gadah putu pinten? Waduh. Sak kata-katain. Sakata-katae. Waduh. Ora apa-apa juragan anak. Ora apa-apa, Mampu, mampu. mampu. Bapak pinten, Pak? Sekawan. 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 Zaman pengen dia anak pira, Mas? Secukupnya. Secukupnya. Nek mbaknya pira, Mbak? Padane masak. Sekasihnya. Pemaku ya, pemaku piye? lho ya. Sampean punya Pemaku. pengen duwe anak pira Mbak Niken? So aku pemonin dia anak nih Duwe ya. anak pira Mbak Niken? 20. Biar mbok botok apa piye? Loh, tak manfaatnya kabeh. Lah memanfaatnya apa? Sitok bal-balan, sitok tinju, sitok penyanyi, sitok yang ngarauke, sitoke Kok karaoke barang lho, nyanyi. Nyanyi. Oh, iya. Mas ada geludung aku takut. Enggak usah takut sini. Nanti kalau takut sama aku aja ya. Iya, nyanyi aja ya kita Nyanyi ya. aja ya. Ini requestnya apa? Monggo requestnya apa sini? Ayo Mas Freddy. Agak maju Mas Freddy. Iki Mas Mlono salim kangen. Aku Wes. merdeka wae lagune. Wonge nangis sumpah. Mau ketemu piye adik? Aja nangis. Kuwi Mas. Wateke kecilik kok gak ilang. Lah piye matra sak pabrik. Lo mati tau bantingan niku. Ya, pripun? Sigar. Sigar.
Oh nggih. Lagune Sigar. Sang pate sigar ngoto baris. Kuwi sigro. Kuwi odo-odone Bambang nek dalan. Odo-odone. Oke, ini agak bisa maju, Bapak. Iya, jangan mundur-mundur Mas nanti. Brady pripun? Aku tak mudun bae. Nyapa to Oh, gak ning usah. kene sik karo dulure. Karo dulure. Aku ngene iki bingung lho, Mbak. Nyapa to nyapa? Yang MC enek. Ketar-ketir dompetku. Tenangnya malah sampean kok disangoh nih. Adie sampean mampu kok. Jare sapa? Loh, ini kan beli rumah Bapak Ibu. Tadi Aduh, saya apa nih, Mas? Tadi saya melihat rumahnya. Wow. Aja muni ngono, Mas. Lawange enak pitu. Mas, Ya ampun. tak tapuk lho. Jedinge genek Mas, engko genek pacek tidur. marani aku lho, engko. Bang, kowe muni lawang enek pitu ku gek pagupon. Lah iya. Lah Ora. iya, jane ya bener, jane Mas jangkrik aku. Ayo, wes nyanyi. Ya. Sigar ya. Sigar. Nanti monggo Pak diambil. Dalang iso nyanyi sigar gak? Iso. Iso. Nusuk. Sigro. Iso. Sang Sigar to. pate sigar. Larase sendro patete seng. Recek. Agak maju Mas. Donikan di dekatnya Dirawa-rawa. mantan, nggih kok dirawa-rawa. Bocah ayu apa to ning rawa iku. Ya. Bocah lager. Mbak Tingkan di tengah agak sana Mas, di sini. Tengah, nikan tengah sini. Nah. Ini dengan Rafe Nala. Rawa rontek. Oh, rawa rontek, Ravena. HM46 matur nuwun nggih kagungane Pak Ali ugi son ampuh ngapunten HM46 siap selalu HM46 nyai Pak Ali sendiri sudah fotonya sudah Ya. berdua foto walah Matur sembah nuwun. nggih Injih Pak Le. matur nuwun Sambung seduluran nggih Pripun? Mbak. Matur Sandale sembah ten mriku. nuwun. Lewat mriku Bu. oh niki Pak Bu, matur lewat nuwun mriku Bu. Bu, lewat Nggih, mriku nggih Bu. Bu, lewat mriku nggih Bu. iya Nggih. saya Bu, melaku niku Bu. saya melaku Ya, ya. sabar gimana Mas oh foto Oh, kita foto bertiga bertiga. oke Kita nggak kurang iki. kalem no manten engko ben sapa ngerti lek bobot Mas, sampean ning tengah aku ning kono dadi bojo loro, Mas. aja aja nak si taen garai kuru Hah? Ya. iki lho telu ae pucet lho VIP Dwi Sudah. Iya. nggih matur Nggih. nuwun Mas Rizky dan juga Mbak Wulan Karena Bahagia momen selalu, ini tuh Digandeng Rocky. tidak bisa diulangi. betul Mas. kalau bisa Momen ini tuh setahun sekali. Jadi itu kita harus seumur hidup sekali Kene setahun sekali. ora nek kuwi Agustusan apa piye seumur hidup sekali Ndak tanggoku kayak setahun pisan. lho wis Kene bene terap bendino kayak. mbok menawa kuwi rezekine akeh syukuran apa liyane kok malah Oh ngono ya. Ya. Ayo Mas Freddy. Ayo Mas Brady kene. Iki temu kangen karo adimu. Kena tekan dani. Lho, ini Yen ngono aku rasudi. dijak anu Mister Men. Sapira to jane? Bisa ta? Piye? Gamelan sapira. Nok kan. Karena Dhuwure gamelane sapa? oh, Iki gugah mutiara kependem. nyapa? Yo tembang lagu cilikamu biyen ae. Oh, apa? Cinta tak terpisahkan. Mah, Apa? kawin kontra ae. Emoh, kah. Lha nyapa? Ora penak. Lha nyapa? Penak kos. Kos murah. Apa penak ning gubuk? Kita Sak pira Mas Rale, Mas? rale. Rale sak pira? Tresno iki lek di anu tresnone diganti Mas. Piye? Tai iki aja enggak. Tresno iki kuwi lagu ndek iki ning Tuban. Heeh. Tresno iki. Asik. Pancen yo rewang lho, Nok. Hah? Pancen yo rewang. Rewangket mau berarti. Berarti ki kok mulih engko bengi. Sesuk isu Ngenteni Mayang Karabar ya. Mayang Lagi kaya mulih ya. bundar, heeh to. Hah? Terus ngewangi isa-isa. Oh ngono. Heeh. Terus dibayar Kak? Heh?
Rewang kok dibayar. Ora ya. Aku lek nyawa wong loro nyanyi kelingan seseorang. Wis Sama ora usah nangis, Bang. sama Kalian tumbuh besar begini. Tenan aku kelingan mah berbet. Wis. Hah, muga-muga Pak Yes. Pinaran sehat ya, Nduk ya. Ngene, Bang. Kabeh pancen yo lelakon. Ya, ya. To. Dadi Niken Salinti iki yo wis muncer, muga-muga yo tetep jaya. Amin. Biyen ngelingi cilikane karo sampean bareng ngono. Wah, Wong telu. Wes ora usah nangis. saiki yo dadi gedhe, dadi pinter, sampean yo dadi kami tuwa. Iya, amin. Bibit sing luar biasa, muga-muga iso ngarune asmane wong tuamu. ada yang perlu disampaikan sama Pak Dekleng nggak di kamera? Semoga sehat selalu. Amin. Semoga cepat sembuh. Amin, amin, amin. Semoga iso nunggoni Niken sampai Amin. rabi. Amin, Yo, amin, amin, amin. Kanthi Niken duwe putu iso nunggoni. Amin. Amin, amin. Amin. Ken, Dalam. ning kono yo ana fotokopimu. Heeh. Wis persis. Anakmu ya Mas. Iya, ya ora Iya, Iki sampean. karo bojo saiki apa karo bojo lawan? Bojone gur siji. Iki siji mek karo Meri tok. Oh, Yo iya. yo bojo saiki. Oh iya bojo Ora saiki. apa-apa, Mbak. Iya, Pancen ora. kabeh iki lakon. Lakon bener, Mas, bener. Masa bojomu loro Mas? Ijaban ping 5. Kacang raning galang jaran. Mbak Mary mela nangis sih lah. Bagus. Wis Biyen- cukup. Wis, Awakmu aja melu-melu. Mas, Ora Mas. nyapa to nangis bareng. Aku nyapu tuh mela-mela. Nyapa tuh nangis barang iki. Lah kelingan aku tenan kelingan. Ning kene Pakku ya wis ora iso dicontoh, sampean ya ora iso dicontoh. ora kenek. Lah lek iso aku tak 10. Aja ngono gak boleh. Iki malah sepuluh. Ya wis pokok doa terbaik. Muga-muga Sepisan kanggo selawase no. Amin, amin, amin. Dasarlah wong jejodohan itu didasari dengan cinta. cinta. Mulane Nah wong- cinta tarane duitnya ya kecut kalem, mangga buyar kalem, mangsaku. Kecinta ta bener apa mangan cinta? Iya ya kalem. kalem sik iki ana pitutur. Iya, iya, iya. Mulane wong temu manten ke diringi kebo giro. Soalnya diiringi kucing giro ya ora lucu. Kebo giro ki penuh dengan makna lho no. Apa? Jenenge hubul khira. Nah, Wong sing Jawa kuwi lek ngomong kebo giro jane basa Arab hubul khira. Nah, Cinta yang mendalam. ya, kuwi lho. Ki lho. Bambang MC mbiyen sapa sing marahi Bang? Iki sing marai. Tenan genah harus sampean sing sak kendil kae. Loh, lah Predi Sondalang sapa sing marahi? Ya, Sing marai lho, loh, kenalno. Dudu aku. Adekleng. Iya, Patra yo. Wis no Niken Muga-muga sedulurane sampean tetep sambung. tetep sambung Kudu. seduluran. Nadyan to kaya piye tak dongake sampean tetep sukses. Amin. Heeh, hanjayeng bawana. Aja mulai sik lah ya. Nyapa? Engko aku arep njaluk nomere anakmu. Lah terus ki apa? Lagi duwe-duwe tok. Cerita nggih duwe-duwe. Tak kira njaluk nomor Dudoni. Ya ora iso nek dolan ning Kediri mampir. Iya, iya, Ngono lho, iya, engko iya. tak wenehi hampers. Omahe sing anyar, omahe sing anyar. Oke, Mbang matur. BTN Rejo Mulya. Aja mau ngomong ning gereng mong nomor rono kabeh. Ah, wis matur Mbah Nun ya Ken. Nuwun ya, Mas. Heeh. Uga sampean wis kersa rawuh ana daleme Pak Ali, Amin. paring panglipur dumateng sedayanipun. Suwun ya Mas. Aku ora usah gojek suwi-suwi. Iya. Ngesakne sing Wis, ndang, ale. Suwun Mas Freddy. Wis sehat selalu wis. Sanune urung. Kudune sampean sing nyangoni. Tuwek kuwi ya. Oh iya kene ora. Nang kami tuwa ora tau nyangoni. Ya nak, Ya. alhamdulillah ketemu dulurmu ning kene. Muga-muga ora kepaten obor tetep sambung. Iya. Tenan aku mak brebet kelingan kudu nangis wis kok. Iya. Kelingan biyen wong olahmu. Ya, iki nyanyi lagi. Ya. Ini masih ada waktu kurang lebih setengah jam. Ayo, sapa sing mbok nyanyi? Aku kelingan ngene-ngene to. Hani senenge lah kok tak tutuk Oh iya, sing ning Jogja kae ya. Nah, aku kangen karo Mbak Ani. Ani. Ani sini. Gak kangen. Ayo saiki wae Putri. Hah, lah iki urung ditokne dhewe Oh iki. iya. Iki urung. Anu Sri Bombok. Ayo kene. Manuk Sri Bombok. Ayo. Ya sini. Mbak Nining. Ayo. Aja mbok pluk-pluk ku ya. Lah aku gemes ya. Ki Duet biyen kan? mantan voli iki mesti. Iki mantan sinden. Aku oh ya tenan. Ayo kene karo Niken ki yo Bang, cilikane sama awakmu mang cerita Pak Dekleng aku yo kudu nangis. Nyapa. Soalnya ki biyen alumni
Alumni Pak kono, Deklen kan iya. anu to gelare wayangan kan mayang kere. Kok iso mayang kere? Lah jenenge tuwek. Ya termasuk Afi bareng kan. Iya. Aku iso nek kene petok awakmu ya krana Pak Degleng. Ya, Ya bener. tenan. Ani Kusuma Mayangkara. Lah, sumangga. Ani, Kalau Mas Bambang Sukrasana. Kok perasaan Ora, Mas Bambang Balongo. kangenku tanpa upama karo jenengmu ya. Semono uga sliraku Kang Mas. Tak jalajang citra janji. Dogang jarane jarane. Senggak kaya ngono kuwi Lu ta. senggak ombesang iki lho. Kuwi lah senggak ngono kuwi lor kono lho. Kono kuwi ya. Kowe aja lambe goder lho. Wis enggak barang iki ngopo? Oh jawane kangen Wino. Kulit kulit oh tinumbas kowe ya. Ya ampun. Engko gegek sampean ae Mas. Oh. Iya patra aku ning Astagfirullahaladzim. saking kangen marang jeneng sira. Ngono ya Mas. Muga iso kangen tenan. Sing mirsani uga Iya. kangen. Heeh. Tekan ngendi Mas? Teko Surabaya. Iya. Kledang kae teko peranyap janji. Sesarengan Mayangkara nikan Salindri angentane katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh mugi-mugi saged dados jambining saya amin matur nuwun kagem sedayanipun. Aku ngerteni tekamu kaya
Nggih, matur. Gimana kabarnya? Alhamdulillah baik dan sehat. Ampun. Aku mah ngurung nyium sampean. Mbak cium saiki. Aja, Lampune mbok pateni apa tak pateni iki? sedih lu teh. Dilit. Engko ning mburi ya. Heeh ya. Wes, muga-muga. Aku iki mau mbagi akeh hek. Masa ta? Ha-ha. Matur nuwun. Sampeyan sing Ha-ha. ngendang barang, Kangen. karo sing ngedram barang, Iya, karo kan- sing nabuh kuwi lho balungan barang anggen. Sing ngedram barang, sing Ha-ha. rupane kaya maling itu. Heeh. Iya. Kok maling kok? Kamu udah lama ndak jumpa sama aku, nanti cium juga ya. Cium tungkak ini belum ora. Oke, Mbak Hani terima kasih. Sama-sama Mas Bambang. Wes muga-muga sedonga dinonga alhamdulillah iso ketemu maneh akeh sing kangen lho karo Hani Iya, Kusuma. alhamdulillah. Temu kangen ya ini. Iya temu kangen. Mumpung prei yo, Mbak. Heeh, mumpung prei. Ya mumpung iso nderekne Mayangkara. Oke. Heeh, ya mumpung kena nggih ganjel genepan lah ya. Sudah ya Mas Bambang. Nggih, matur nuwun Mbak Hani Kusuma. Nggih, ngaturaken kala wau angen tenis sampun katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh. Matur nembah nuwun kagem tamu undangan ingkang sampun kersa rawuh, sampun kersa paring donga dumateng Mas Rizky kalian Mbak Ismawati mugi-mugi nggih kundur tansah jinangkung rayi wilujeng slamet. Ingkang tasih lenggapi narak sumangga sinambi ngrabi dedaran, sinambi angrantu Mbak Niken persiapan untuk menghibur panjenengan semuanya. Tidak lupa saya ucapkan selamat malam sugeng dalu Pak Didik Polisi Budaya. Matur nuwun dari Polsek Wates dan juga senior saya. Wah, sehat selalu Pak Didik. Senior saya Mas Freddy, Pak Wo, sehat selalu kagem panjenengan. Niki tesek sederek karo Mbak Niken kowe temu kangen nok. Ya, nanti. Niki payahe sapa Mbak Niken? Sampeyan sik napa buta loceret niki riyen? Niki riyen, Sri Bombok niki riyen. Menika pesenanipun Pak Ali, menika pesinden pagebluk ya Pak. Nggih, pesenan jenengan nggih menika. Sinden pagebluk menika nggih sampun jane sik enom ning dompo ta ngesakne niki. Ya. Aku lek karo yuku sita ijan wis kaya lenga karo banyu kaya kucing karo tikus. Ya, nanjake Nining Banana Thousand. Yo. So. Sinden tuweke bene. Piye, Mas? Heh? Piye? Ora. Kowe ket mangan nuwek-nuwekne aku. Ora ngono marah nyamu. Kene cedhek padepokan. Iya ya mamu pojok kono wae bakul pecel. Nuwek-nuwekne rumah saku. Menika kentongan ya. Bakul pecel iya ya kowe kondang ning ngene. Pisan kas mbok tuwek-tuwekne. Nyatane kowe mesti kualat. Nyapa kualat kaya ora. Pak kami tua menek rambutan. Apa wi? Aku nadyan tua. Kena nggo isu-isukan. Potongan kaya coba bakal kene nggih isu-isukan. Modelmu kowe seneng karo aku. Gak Kan biyen ngeser karo aku. sudi. Cara kowe ngeser karo aku, sida karo aku. Anakmu wis 3. Saiki apa wis duwe anakku? Rabi pirang dino. Alah iya ya. Tak sabar-sabar nih. Kene lho yo sabar. Yo lali. Kok kene. Tak sabar-sabar nih tiwas aku ngomong pakku wirang gak sida rabi karo sliramu. Jebule kowe kualat. Wah rupa. Gak iso ngene. Ngenyakmu. Aku ya pangga iso ngalor. Sinden ngapunten sinden remason yo delala. Mambure mason ra apa-apa, Mas. Awake nyeloso ya botol Yakul. Bang. Nyapa? Sarungmu jiko nek gagasi. Gah bene Keri, Bang. PN aku wis sarung tinggi dah. Kalem arep bongko apa aja ya. Ngombe sik. Aku lek bongkong mesti ngejak awakmu, Bang. Aja aku jek aras-arasen budal. Wis to disiong aku gak nututi tapi Ngomong aku jek repot pas aku. demek-demek. Tokormu. Wong kowe asline yo kangen karo aku wek. Tangan cerigis. Aku angger Biasane sing mbok demek orang Arab orang mburi. Kencenge. aku bar musuh Nining mesti sesuk tak periksane puskesmas. Apane, Mas? Santengan apa ora? Kan lanang. Wes Sawi gak ngene, Bang. ya Ngene pisan gak suwi, Bang. kan lho. Tekan ndi, Mang? Kok kene tengah kene ben ketok disyuting kene. Aduh. Ya ngono.
ndi, Bang? Oh, alah mosok sih tuwek motone cadok ngono lho. Dalane ndi? Kae lho. Aku dono arep golek saweran nang gone Bapak Ali iki lho. Beh, kowe iki Wah, bayar aku sentek. Aku mape budal tega, budal tega. dintekne sik. Aku ya puwek karo Bapak Soleh nyoh bayaramu kabeh. Lah aku lho saiki iku Bang. Udah alah. Pun panjenengan pateni nggih tumbal kerupuk ngono apa piye? Bang, kuwi mantanku kok iso arep nggih tumbal. Sapa? Yup, Bapak Ali iki mantanku. Pak, oh mantan bos. Mantan juragan mesti. Sowi karo aku. Pacaran? Oh gak, Bang. Apa? Aku ya cetak opak. Watak kere dadak cit. Aku cetak opak kepoanasen, Bang. Pah. Terus Oh, gayaku semaput. semaput terus ditulungi Pak Kon Ali. boleh. Kon boleh. Terus karo Bapak Ali digendong ngene. Ya Allah. Ngene, terus gayaku semaput lah. Semaput. Terus aku dikai napas biatan ngene, Mbak. Ayo. Arep mbok praktekne aku kowe. Ayo. Oh, Beh. kowe bar mangan batang kowe ambune. Awakmu lek nguyuh mbok goceki tangan-tangan to. Tengen. Ha kok pusing. Ora apa-apa malah gauri. Lah aku lho roh kae lho. Pak Ali ya. Kae Sapa Pak Ali? Nyapa? kok digoceki dadine ambune wangi. Caedan Aja ngono Pak Ali. Boleh pancen lepas setel. Iya ya. Weh. Sing nyanyi nining udane teko. Ayo. Ayo mudhun. Lho urung nyanyi neh mbok menawa kok Golek terang. saweran. Mas gak Mayangkara golek saweran malu. Tenan lek dikai dhuwit mo. Tampani. Bogor. Nah. Ayo. Kowe kok cekmek-cekmek karo aku to? Alah wong tuwek lho gek ora. Wong wis karibatan. Aku jek duwe lho. Apa? Ngempet sing lanang. Jangan terong, Bang. Apa? Lawe kerupuk. Jangan terang lawe kerupuk. Kencenge bokong lho. Aku jek duwe. Apa wi? Jenenge Ya. Turi putih. Tak kekrek ngono. Jah. Ayo nanti lanjut nih. Astagfirullahaladzim. Nyapa? Ayang bebku. Kabeh-kabeh. Aku nyapo lahir kok gak bareng niken kae. Sing nikane moh lahir karo kowe. Aduh aku jambe sinigar karo niken. Aku terus gendaan karo tukang ngendang. Kowe jambe sinigar karo niken. Aku Niken karo sing tukang apik kowe sing bosok lho kowe. Bang kowe kok panggah ngelek Ora ngene ora, aku. sing paling apik, paling apik. Dan nyanyi lho, Neng. Dan nyanyi ngene. Ra iso. Bismillahirrahmanirrahim. Nyanyi. Udan sesuk tutokno saiki mandek dhisik. Aku tak manjing sak ora-orane kingko oleh imbuh. Sesuk tinggi tuku gas. Ndongakne dhewe kangelan ndongakne sak kanca. Allah. Ayo. Dongaku mesti mandi. Mandi apa? Malah deres lho ngono. Dongamu tuwale. Enek Bagong. Apa? Adike jenenge Petruk. Heeh, terus Ya kencenge bokong jenenge Turi putih. dan tak kekrek. Lah apa neh? Iya. Nah. Senengane. Ya, Bapak Ali. Bapak Ali nyidam sari. Aku tak medun salim Bapak Ali sih ya. Salim ora apa-apa, mumpung kowe jek urip. Bapak disiapne gak? Siapne surat Yasin mawon, Pak. Aku tak rono ya. Beh, tabuana kemi dikethek. Tung, kebo giro. Tung. Oh, alah bakul sego pecel penak direwangi gendeng to, Nduk. Ana. Diparani ngono. Weh, momonganku tambah siji. Kendange sang ganteng tutupno. Wah, kendang mie dikethek. Ah. Sahur. Anu Bapak Ali diutus kalih Mas Bambang. Oh, lagi Ora gede. ketang patang lembar. Ora. Singane 8. Hei. Aja gawe jenengku tak kekrek. Kowe gawe jenengku tak kekrek tenan. Anu dikongkon Mas Bambang, Mas Hoteng, bayar dingi lali. Ayo lemekan jadene Meneng. Iki lek ra di ngene iki tanganmu pesing. Ngomongin nek nguyah kon lepas setir. bengung iki lho mike. Ngene. Anu Mas,
Mas Ali kalih Mas Bambang kan nyuwun imbuh sindene 8. Oh, bocah. Mboten paling mbok cekak glegek kula mboten paling. Lah piro? Patra lambene bakul juga tumpang ngene wae. Sak panjake jalone gak? Weh, kowe iki aja ngisi-ngisi to, Ning. Lah bos sih lah. Iya. Lah Tanganmu lho. Mak. aku lek demek liyane kuwi gak seneng lho. Anu jenengan Pak Didi nita bedil ndase iki, Pak. Wis risih. Mas manten, tak dongakne panjenengan sakinah mawaddah warahmah. Enggal pikantuk taline brayat, Mas. Ora usah akeh-akeh. 8. Aja kaya Bambang ya, Mas. Lagi ki sinden ra digatekne karo manten. Jarno Mbak anggepen kuwi anu pesugihan ngono ya. Dianggep kuwi anu lelepah. Mas manten sampean gak pengen nyawer Bambang to? Lah iya kok aku terus Liwat aku. kowe kok tak kuwasi Iya, lho Mas. ngono. Anu amplop mburimu bukaan, Mas. Aku nyawang mantene iki seneng iki. Iki lho ora iso melek dhewe meleke. Nah, ombo. Kuwi calon manten. Panjen yo Cina kok kaya ngono. Kaboten idep Kuwi Cina. Cina. Ya ni hormat cecek dadi Thomas Salim Manggolo. kalem. Aku ya anu Mas aja kaya Bambang dadi manten kuwi seneng. Gak Mas. Ya maaf lho Mas. Salim. tanganmu lho. Kuwi lagi tas dadi manten mbok. Salim Mas. Salim. Oh, Kowe kok halus. culno Mas Amne tempe bosok kuwi jan. Kulno nggih tumpang ngono kuwi. Anu. Kula sampe dibukane buuan. Aja sing pucet ya Mas. Gak powo enak ini iki. Untuk Cah iki kok ndremis to. anu Mas iki tak balekne gak penak aku karo iki lho. Saman buntu 100 ngono wis. Lho lha piye mek 50. Weh, ya ampun Gusti nyuwun ngapura. Mayangkara iki wis luweh-luweh lho. Sapa ning? Alah Bapak Soleh Nasun kok tak gembokane. Iki tak balekne Mas. Rumah saya Bapak Soleh bayi. Tak buntu. Digemboki. Iki buntu 100. Ayo. Ndang balik ning kandange. Aku gendong Yo. lumayan gas mundak kena gitu gas. Isine boneka labubu no. Aku ngomong sitok kae urung mari ganti sitok enak. Ah. Bayaran piro gitu. Wes medun. Bayaran piro? Alhamdulillah. Momong wong limo kabotan kok sitok neh kaya buta cakil iki. Ken, Nyanyi. wis to Ken, alhamdulillah sampun sembah nuwun saya mawon. Kula dongakne kathah rezekine bar Kurang nalikane ijik to. Jek Tukang syuting gak nyawer to. rupamu kok malah kok tak amal ngono. Digarap rembek sesek gawe kuwi apa jenenge ngene anu drum. Anu nggih gitar. Yo. Colopot melek. Ali Mustafa garap sing rembek sesek. Mama minta yang pergerakannya seru. Kok ganteng melek kon ndi le omahmu ndi le. Tanggapan melu Mayangkara laris nggih ceplek. Kowe duduk ceplek iki kawat ditekuk. Sesuk kira-kira poso didol. Nah, Nalikane kurang rempek, Jaipong. Nalikane raya dalu. Ayo aku Mas, kendang Jaipong aku tak rono. ya, Tabuana Mas. Sabono. Aku lek mbok tabui semangat. Bobok Jaipong tok, Jaipong tok, Jaipong tok. La ilaha illallah. Kowe lek panggah gak seneng kambekku omong kok. Aku nolak awakmu mergo awakmu iki lakune ngalor ngulon, Bang. Ora usah ngono. Hayya.
Kemen-demen cubung. Aduh, dadi pampir. Hayas. Wes. Mandeke kok ngene. Sik. Sik. Mandeke kok yo golek pas linggono kene. Mbok petone dulure. Nggih. Matur nembah nuwun Pesinden Pagebluk. Kalau Mbak Nining Banana mijil saking pojok wates menika pesenanipun Pak Ali nggih Pak Ali. Monggo benjing dipun anu di blender kamon kalih kerupuk. Matur nembah nuwun nggih. Bapak Ibu, tasih semangat. Pengen semangat? Mintanya apa coba yang ada di sebelah kanan? Minta siapa? Semua sinden sudah nyanyi kan? Semua sinden sudah nyanyi? Kok belum? Yang belum siapa? Niken. Oke. Paling nyuwun sinten? Oh, Mbak Nining. Nggih. Panggah Nining yang goleki. Minta siapa Pak Ali? Niken. Ibu juga minta Niken? Nggih. Yang ada depan minta siapa? Di Jawa toh, Cok? Nyapa Bambang. Minta siapa? Njot, oke. Minta siapa? Njot. Biar semangat panggilkan siapa? Njot. Njot. Oke, kita panggilkan artis. Bah.